Kok Sabtu tanggal 17 Oktober ono tampilan baru. Ojo lali, aku arep dadi pemaine rek. Yo gak popo to sapa ngerti. Lek pensiun digawe. Ayo melok tanggal 17 jam 7 bengi nonton nang channel YouTube barek Instagram iki yo. Ojo lali lo yo. Tetep nonton Parade Seni Budaya virtual sampai Desember 2020. Iki hiburane arek Surabaya. Ojo lali lo. Rek, ya opo kabare? Wis nonton ta? Tampilan virtual Parade Seni Budaya 2020. Lek durung nyesel lo rek. Tambah suwe, tambah api lo rek. Nggo hiburan. Cek gak gampang jutek. Lek jutek kok dadi gampang ngamukan. Lek ngamukan kok gampang cepet tuwa. Engko Sabtu tanggal 17 Oktober ono tampilan baru. Ojo lali, aku arep dadi pemaine rek. Yo gak popo to sapa ngerti. Lek pensiun digawe. Ayo melok tanggal 17 jam 7 bengi nonton nang channel YouTube barek Instagram iki yo. Ojo lali lo yo. Tetap nonton Parade Seni Budaya virtual sampai Desember 2020. Iki hiburane arek Surabaya. Ojo lali lo. Rek, ya opo kabare? Wis nonton ta? Tampilan virtual Parade Seni Budaya 2020. Lek durung nyesel lo rek. Tambah suwe, tambah api lo rek. Nggo hiburan. Cek gak gampang jutek. Lek jutek kok dadi gampang ngamukan. Lek ngamukan kok gampang cepet tuwa. Engko Sabtu tanggal 17 Oktober ono tampilan baru. Ojo lali, aku arep dadi pemaine rek. Yo gak popo to sapa ngerti. Lek pensiun digawe. Ayo melok tanggal 17 jam 7 bengi nonton nang channel YouTube barek Instagram iki yo. Ojo lali lo yo. Tetap nonton Parade Seni Budaya virtual sampai Desember 2020. Iki hiburane arek Surabaya. Ojo lali lo. Rek, ya opo kabare? Wis nonton ta? Tampilan virtual Parade Seni Budaya 2020. Lek durung nyesel lo rek. Tambah suwe, tambah api lo rek. Nggo hiburan. Cek gak gampang jutek. Lek jutek kok dadi gampang ngamukan. Lek ngamukan kok gampang cepet tuwa. Engko Sabtu tanggal 17 Oktober ono tampilan baru. Ojo lali, aku arep dadi pemaine rek. Yo gak popo to sapa ngerti. Lek pensiun digawe. Ayo melok tanggal 17 jam 7 bengi nonton nang channel YouTube barek Instagram iki yo. Ojo lali lo yo. Tetap nonton Parade Seni Budaya virtual sampai Desember 2020. Iki hiburane arek Surabaya. Ojo lali lo. Rek, ya opo kabare? Wis nonton ta? Tampilan virtual Parade Seni Budaya 2020. Lek durung nyesel lo rek. Tambah suwe, tambah api lo rek. Nggo hiburan. Cek gak gampang jutek. Lek jutek kok dadi gampang ngamukan. Lek ngamukan kok gampang cepet tuwa. Engko Sabtu tanggal